bojo kowe iki aku. Lho, lah kok bener apa? Apa? Rasane aku di bojo kowe ra ngempet isin kok piye? Lah kok kompetisi iki kok ora apa? Ora apa? Jajal ngono ki nek sore iki metu-metu ning jaba kono kene. Heeh. Sawangan tanggamu kae. Apa? Nganggo kalung, nganggo gelang kiwa tengen digelangi. Ora nek kowe. Jajal cek kok brondol dol dol dol. Aku lho asli ngempet di bojo kowe iki. Lah yo ngene ora njaluk dunyet-unyet niku piye? Lho wong lanang kok malah manas-manas ati-atine wong wedok. Lho, aku dadi bojomu iku lho kan. Kanthi di anak semene gedene. Lho serawasan klemu kono Mas kula ndak apa. Mateni wong, mateni wong. Lah ngene iki senengane lalinan ki apa kowe iku? Kalinan piye? Lagi pirang zina kowe njaluk Mas. Tau purek apa ora kowe njaluk kalung? Jajal eling-eling jek. Entane kowe cah. Ya iki purek njaluk kalung. Lah bojomu kok pinter ubet. Tak mekno bang minggon. Tukoke kalung. Wayah buan akeh kalung didol. Tak duwike purek nah. Njaluk gelang. Cah. Anggo njaluk dituruti kok terus nggo langganan. Jaluk gelang payah tak tukoke barengi ana bodol neh ya ora lebaran mingirane lah wis entek purek neh jaluk ali-ali nganti urung tak tukoke ali-ali wis bodol halah Baleni, ngomong baleni, Kowe tau purek? Baleni bencetak baleni. kowe tau jaluk purek jaluk kalung apa ora Ya, purek jaluk kalung kalung mok go pirang dina ana buanake bodol ya terus. Urek nek njaluk gelang arep bodo bedol nek. Ya. Urek nek njaluk ali-ali nganti ali-ali rung tak tukoke wis bedol. Sing tak dol iku kakek am, sing tak dol iku kakek am lho. Wong lanang kok. Wong wedok ben misah ya ngene iki. Lara ati. Lho wong kok mari basane aku dadi bojomu. Nyidam kaya wong-wong akeh. Mbok kaya wong-wong akeh pantes ditukokno kalung, ditukokno gelang. Nek buah mlaku-mlaku pantes disawang tanggane. Ora. Lho selawase kok gelang. Alah wong urip mah ngene kurang-kurang kok takok gelang kalung. Sik iki mang jane lho napa-napa kok karo anakmu. Do tangisan iki jane napa? Ora mikir blas. Lah ngene kudu kesuk sampean tok apa? Tok apa? Lha ya golek-golek kok. Lho, lah sumber golek sini lang apa? Ya golek pegawean. Takon-takon mbok menawa tenagaku ki payu. Kowe kenapa, Cong? Kok potong mbok tekal-tekeli kowe? Lho lesu wong sing kowe ora masak, ora duwe dhuwit. Siapa gawe menoleh, Cong? Kalian gimana? Sipo ora duwe dhuwit ora masak. Lah bae lah sibuk menawa mbok. Tak ijone ae piye, Cong? Ojo apa? Tangan lho. Ora panganan, Pak. Bumi ono mau lho. Tak tolong kira.
Lah ya pamit gak pamit le, wis pamit kene kok pomat pamit. Matene wong ora tanggap blas ya bojo kowe. Ana apa? Pamit ki yo dikek ambung mi wong suwe kok pergawene kok. Jabang bayi, lah kok mikir ambung barang mikir nyunat anak umroh atiku wis ndrantes ngene kok. Kowe lho mi iki ana 3 sasi 4 sasi. Kok dikai ambung njaluk liyane malah sego lunga. Ah, campet nek kuwi mi. Senengane kok. Ambung sik. Anak apa karo? Ditutupi ra ini. Wong kok iso kaya sampean. Wong ora mikir Cong-cong. Suwine mbok Pak. Ya wis mi aku tambut gawe sik. Iya Kang, ya didik hati-atine, gedhekno atine kanggo anak. Muga-muga engko entuk rezeki. Sono wong lanang semebu, gawe. Sik ya mi. Kang Tejo. Aja lali. Piye? Engko nek entuk dhuwit sithik ndak kirim nang mulai. Wes rasido lah rasido. Pak. Piye? Makane wong bukan ngirimi dhuwit. Nek lali engko nek entuk rezeki. Ora yo gue bali nyurat ke anak gawe. Ya, iya. Ya, selamat ya Kang, muga-muga ya Kang. Ya, ning omah raja tukaran terus ini ki ya sepi, Cong. Ora ana apa-apa. Ning ya ora apa-apa, muga-muga engko kae kesandung rezeki dilalai iso nyurat. Bulan Nur. Balik, Mbok. Ora ele, ora suarane Pak Ame. Iya. Bulan Nur. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Bulan Nur. Alah sampai sesuk yo kula nuwun terus, Mbok. Iya, Cong. Gakna, Cong. Sapa kok? Monggo. Kowe iki anak apa? Manuk lho kok samno gede kok. Manuk lho kok. Mana buka di. Lah kok iso sembloter. Manuk ra yo le. Manuk ora Mbok. Larane wong kok blek kok. Semblono. Barek ngene kok diarani blek kok. Iki penyakit apa? Nek penyakit sirup lho kok. Nek penyakit sirup lho kok. Sirup. Stroke. Wis nggih lho. Yo marani stroke sirup. Aku iki Nggih. Pun ngertos. Kok keleresan sampean iki mlebu omah kula, Pak Lurah? yo pancen tak sengaja lho. Nggih. Keroyo-royo aku iki pengen mbuktekke uripmu. Lho ya mono ya meneh. Uripmu iki ora ana udak-udake. Lho kok beda karo tangga-tanggamu. Tangga-tanggamu kuwi nek sing lanang merantau balik tuku sapi. Balik dandang omah. Balik tuku motor. Lho kowe ya ngono ya mene omahmu kok reyak. Lho bojomu ki pegawe apa? Alah Pak Lurah. Sampeyan iku mboten ngerti uripe kula. Duwe rakyat sing keserakat. Kok ora ditoleh-toleh dijalukno batu-batuan apa pripun? Lho wong urip ki apa ngejipke bantuan kok. Jeneng wong urip ya sing sregep nyambut gawe piye carane budi akale ben duwe lek duwe besok diturunke anak. Alah, kok bikin nurono anak wis dipangan mawon mboten enten lho Pak Lurah. Lah ngene iki ora isin tangga tanggamu. Lah isen pripun kok nasibe pancing enten sampean niku. Pati rasa mi kowe iki pati Lah rasa. wong anake kula niku harus sepesok. Kro niku ae derek klebon sego, karo ajeng masak mboten enten sing dimasak. Lho anakmu rong mbok imoni. Masya Allah. Kok ora ngesake. Jeneng bocah yae ning esuk nganti ae ora kok liwet
sambel. Pripun Pak Lurah? Godhong telo kuwi makanan wedhus. Ampun biasa, Pak. Godhong telo arep mbok pangan iki. Bener iki ngoten iku ya. Rayak kowe ora duwe daging. Awakmu kaya silet. Wong kowe ora duwe gizi. Dino ya ngono kuwi. Nggih, kok nenten sambele ngoten mawon tempe iki kowe kadang kala kok. Kok pite, kolo-kolo kok pite. Lho niki ditebaske Pak. Kok pite? Bleh. Enak kok. Nanti kok mogel tenan Le. Mogel tenan. Mangan iki Pak aku dadi mangan dua Le. Lah kowe ora seneng piye duwe lurah aku? Nggih, matur nuwun sanget Pak Lurah. Ya. Ampun pater mengkene sampean nyalon tak coblos lho. Tenan to ora Tak pilih nggih. titeni lho iki. Nggih, niki perkarane anake kula sekesuk wau rak urip niku Pak Lurah. Lah jeneng bocah korek ki lak njaluk-njaluk to. Nggih. Ale ora njaluk-njaluk masa kok korek. Urip njaluk sunat. Urip njaluk sunat anu Pak Lurah. Njaluk sunat. Nggih. Lho iki rong sunat to iki. Nggih. Masya Allah. Lah kuwi dukune sunat ra wedi to. Wedi kok. Ayo Allah. Oh, Mbok. Ayo ali kok Mbok sunat kok. Jadi bocah. Nek bocah sak mulo gerang kok rong sunat. Ora apa-apa le ora. Lho ora tecas kok. Ya aku si Pak Lurah yo le. Apa sih? Yo sunat melek. Jadi sunat nang juragan opo le Pak? Kudu nang terang
ning warung lagi. Coba ada warung. Baik tak kayak duit jajan wan. Jajan. Iya. Wala ora tau jajan selawase Pak Baik Indi. kita kayak duit 100. Loh, nek kurang tak tambahin 50. Wah, Mbok, dia berumen kok. Mengke lek kaget anake kula Pak Indi. Ben jajan. Bocah ki kala-kala disenengke. Nggih nggih. Jajan tak kandani lho ya. Pripun Pak Indi? Aja kok tukang roti, sate, Tapi oleh roti kaolah. aja. Duit 150 iki tukokno waci. Duit 150 sebagai kuaci. Ya, pangan nggon. Pak dong tak aja luwe. Nek kuacine durung tek gawe mulai. Aja mulai. Yo, matur suwun Pak Indi. Ya. Pak, dalang leno. Ya le. Alah, matur nuwun Pak Indi. Ya. Jadi sampean iki mau lajeng teng pundi le Pak Indi? Sampean. Aku omah tak kenco-kenco yo rene iki. Nggih. Wong aku ki karepku yo arep njaluk tulung Tulung napa? golekno dukun pijet. Lah apane sing sakit? Nah, aku ki penyakitan kok. Penyakit napa? Penyakit napa? Pengen ro, Nggih. kok tak didoyakno sing-sing. Alah mboten. Nih, Napa? aku ki duwe barang ning ra kena tak gawe apa-apa kok. Heh? Duwe barang ora kena tak gawe apa-apa. Burung gawa tok. Iku barang napa lek kan? Mulai kok diteker dalah ini. Ototku, otot turun otot. Nggih. Ototku ki ra berfungsi. Ya Ora lah. kena tak gawe seneng-seneng lho kowe. Ya lah alah. Nek ngoten sampean kok mboten ndang ngendikan ket pingi-pingi sampean ndang mriki. Wis ana setahun kok. Pripun-pripun kula niki dikon kependem lho, dikon pijet maksude. Omongan. Simboke kula nggih kula niku turunan simboke kula riyen mula niku dikon pijet. Pinter nek pijet wong urat-urate sing do mati-mati ngoten niku. Kowe. Mengke nek pun tak pijeti do balik urip kabeh. Tenan ta ora? Nggih Pak Indi. Barangku sing mati lek kok pijet iso urip. Nggih. Tak tambahi Nggih, 100. alah nggih. Matur nuwun Pak Indi. Ngono lho. Kowe wingi-wingi kok anda ngomong aku. Lah sampean mboten tindak mriki kok. Pun saniki kersane sampean niku otot-otote sing do mati urip iso balik urip kabeh. Pun tak ndang tak pijeti sampean mapan teng mriki. Ya. Niki agemane dicopoti, mungkin tak paringi lenga kersane lunyu nek kurang urut sithik-sithik, durut sithik-sithik. Tenan iya, Nek. Salah. Aku salah pengen ero kok nih. Nggih. Yo, Pun tenan. dicopoti kabeh nggih. Tolong, Pun tak mendhet ngopi. Iya, aku ngancam kowe wis enom. Ora keturut-turutan. Ikut bojomu ora ana. Mengko lek kowe njeti aku barang ku iso urip, titeni kowe. Ya. Wong bojo ora enak. Aku jane isen awakku kaya wesi. Pijet. Pun Pak Indi. Urung-urung mi urung. Ndang mapan ah. Yo yo. Dongakno iso urip kok mi. Monggo pijet mi. Wes, mi wes. Ah, ngeten. Yo mi. Kersane mengke Ndang uripno mi. alah aja kuwatir. Mengke urip terus malah medeni wong. Tenan tau malah. Nggih, pun to.
tamumu. Nah, Loh, sampeyan iku aku neko-neko ngendikane. neko-neko piye? Sampe tidak wangsul. Kula niku bojone mboten ning omah. Lho. Lah kowe kok kejem lho. Pripun? Lho men pakai duit aku kok tunjung mulai piye? Lah pripun lek sampean iki bantu kula? Lho aku kok kae duit, mosok ora enek embel-embel iki. Embel-embel napa? Lho. Wong gila kok ngono. Ajine apa sampean iki Pak Lurah? Aku ngekeki duit kowe, aku nyonatne anakmu kuwi ijol ya. Ijole napa njaluk ijol napa? Jaluk ijol. Nggih. Yo, kowe tak kaloni. Jabak bayi. Sampeyan iki ngendikane kok malah darah-darah. Sampeyan iki petinggi lurahe desa. Kok malah ajine nang rakyate dhewe sampeyan kok nek kene. Wong iki wayah-wayah bengi. Lho, Ora nek wong ngerti. Ora nek wong ngerti. Aku ki yakin. Aku kedanan karo kowe aku nomor. dadah. Ora turu-turu. Kok disian sutejo. Wis. Aku ngoten sampean ampun metin-metini ngoten. Pak Lurah. Aku sing kula iki bosen enten. Aku ngoten. Lah ya mumpung bojomu ora ono. Wong ngono ora ketok kok. Ora ketok pripun? Ning, Napa? kowe ora gelem tak koni. Nggih. Aku ek koni. Sampeyan iku kok nggih kudu mawon sampeyan aku ngoten apa iki. Sampeyan iki sing apa pita lho? Lho anu kowe kok ya. Ayo. Ayo. Pak iki sampeyan iki lho kok neko-neko mawon sampeyan iki wis tuwa. Aku wong tuwa. Tapi kok Kowe tak rembug serono becik ora kenek. Mengko lek aku gunake kejem aku nyoro lho. Dajilan apa sampeyan? Perkosaan kene. Sampeyan kuat. Kuat. Ayo botane. Tak perkosane. Bocah biayi ning sore ora ngerti kepeciane liyan. Dale. Ayo. Bot-bote anakku gale jaluk sunat. Tak gawe-gawe ne lah ya, Cung. Lek kowe rasa lah, Cung. Bah. Lek kok akeh ngene nek umat. Aku wis pirang-pirang dino iki golek rasa. Tok. Iki dino kok pikirku ora penak iki ndak apa cah. Mulang-mulang ini pikir. Ya. Bojoku napa ning omah? Sibuk gawe ora apa-apa. Aku nek aku rasa, nggih, nek nggunakake anakku. Iki mlayu kok ora inget-inget lele, kok nabrak wong pintu. Ya wong pintu ning tengah rata kok. Ya inget-inget nyawang-nyawang sakake lho, sakake. Lho
iso dudut pamukon. Apa Pak Lurah? Lek kowe mau mesti wis nampa tradule anak lan bojomu. Sampean iki lho. Mbok yo ngilo kok bojo karo bapake. Bojoku Tak keloni. rupa kaya kecot. Lho. Aku tanggung jawab Jo. Bojomu tak kei duit. Anakmu arep tak sunatke. Dadi mbak kowe iso gawe anak ora iso nyunatke. Saiki wis adep-adepan karo aku nih arep apa sampean? Ngene, mumpung aku ketemu karo kowe, apik-apikan ate. Bojomu pegat. Terus Rondone bojomu tak pae aku, anakmu tak open ati. sampean ngerti iki apa ora? Lho, Enak iya kok leboke gleangse. Lah bojo harus muda. Mana sapi omongannya? Omongan sering sampean iku kok. lha nyatane iya ya. Ora itu. Ora itu. Lah, aku baca. Lho batu yo rek. Pani rek. Sampean lho. Cepi rek. Boleh. Ayo, pani ora? Lho pengen jak gelem Lho, apa? lho pani ora rek? Yo le. Lek kowe kalah, bojomu bagi aku. Rek kali sikile yo le. Saya di karo apa bojone? Pak Camat, tak kok ya kan? Bupati Tuban. Ronggo Lawe. Wes Mas Agus ya. Yopo jadi sakyong. Bulus niku Kanjeng. Hei. Belum. Kira lulang kimbo. Kanjeng. Halo. Wih dong. Wah, sepeja Kanjeng. Iki penting ibu. Nggih. Kowe rakyat kok wani ngajar lurah. Padha karo anak, wani karo bapak, cetha kowe luput, kowe kleru. Syukur. Nggih. Lurah niku maringi dhuwit bojone kula ya Kanjeng. Lurah menehi duit kuwi jenenge lurah sing pangerten, lurah sing bijaksana. Jaksana king pundi nah? Wonten pabrike Kanjeng. Menehi dhuwit bojone kula ajeng dicemeti. Lho nggih, lanjut ya lho. Kok kapal Lurah menehi duit kowe nanging ana pamriye. nggih. Arep seneng karo bojomu. Nggih kok Kanjeng. Bojomu ndi? Lah niki napa? Ini kira apa gambare? Kowe. Nggih. Ngene kok petinggimu doyan. Idola riye nih. Iya nih idola Kanjeng. Nyek yo nggih. Iya Kak. Senekal pisan nggih. Imo, Dawuh. bener kowe menehi duit bojone Tejo. Nggih, Kanjeng. Sing mbok nehno duit apa? Duit apa? Yatra pajak. Ayo. Wis sembrono. Duit pajak mbok go sak karepmu dhewe. Kowe iki lurah. Tembung lurah kuwi diluru wong brah. Dipilih dadi pimpinaning desa. Menehi contoh sing apik, ora kok malah arep rusak bebrayaning rakyatmu dhewe. Ora pantes
Lho kula niku badhe maem napa Kanjeng? Aja kuwatir. Kowe tak angkat dadi prajurit. Prajurit. Bener. Pangkate prajurit kalih lurah niku dhuwur pundi kan? Dhuwur prajurit. Dhuwur prajurit. Bener. Pendamelanipun prajurit niku napa kan? Maju perang. Mergo kowe prajurit sing tuwa dhewe, perang manggon ngarep, Nggih. ketemu musuh campuh perang adu sanjata. Kejaya tiba brodol wate mati. Prajurit Pecang isan iku. niku pendamelan kula perang. Manggih kula teng ngarep dhewe kejojok tumbak mati. Prei mawon. Gelem ora gelem kudu gelem. Sempok paling liyane Kanjeng. Apa? Saking iku paling rokok saking. Bojomu iki dadi lurah. Nggih. Nggih. Kowe bojone lurah aja ceriwis. Ria. Dine pripun? Dine pripun? Alam Nggih. meneng Nggih. Paling anu lho Kanjeng, kersane bangsa kalih kula Kanjeng. Nggih, bocah kok bojo lurah kok Mi. aku bupati bawa rai iki. Ngawur. Jenengmu sapa? Sutejo. Dadi lurah jenengmu ganti. Wah, rada saya lho Kanjeng. Manggil apa ini? Ayo iso bantane. Sawane jeneng Sinten Kanjeng? Joni. Joni iki Mana elit biasanya? garasi plus sepeda. Oke. Ora pecengisan. Nggih, putra mono. Dadi lurah, dadi lurah sing bener. Nggih. Dadi lurah sing apik, aja nulat karo pakar kene kimo. Nggih, Kanjeng. Nganti kowe nulat pakar kene kimo, ora kimo tak pecat, nanging bakal nang bidon. Nggih. Kimo, Dawu. derek panjenenganku. Balik ono ing subat. Monggo. Nggih, Pak. Awak iki lek jo ora kurang dalan. Nggih, kula nggih matur nuwun. Aku dipecat, saiki kowe sing dadi lurah. Nggih. Aku salah. Lanjut. Jo, Pripun? ya pira-pira luputku ya jo. Nggih. Wong kabeh kuwi ora tak sengaja. Pun baleni melih. Ora. Ning kowe lak gelem nyepul lato jo. Pun kula ngapura. Ya, matur nuwun ya jo. Nggih, putra mono. Jo, Pripun? padhe jo sepuro ya jo. Kula ora sepura wae. Oh, nggih nggih mboten menapa. Ya, Nggih. wong pancen wong tuwa salah, ya. Kowe gelem nyepuro wong tuwa ya matur nuwun. Kula sepura. Ya, Wis ya. sampe. Tobat. Tobat kan? Wis tobat. Yo nih, aku ya ora beda-bedake wong sing tak ganggu kowe. Nggih. Aku wis mertobat. Lah. Aku arep dilasi jiwaku. Lah. Ben resik mati-mati ora entuk jalan sing panjang. Ah, ngoten. Nggih. Oh, aku yo njaluk sepuro karo kowe ya piye. Nggih. Kowe yo gelem kae pangapura. Nggih, pun. Ngapura mim sakit. Kenapa-napa? Aku tak balik ya piye. Nggih. Jare tobat-tobat kok malah nyengker tawane kabeh nek Kang. Kok kurang jebet ben diusuk angsang mati Kang. Sing bagus kan. Sido sunat. Aku dadi lurah. Sunat gak apa-apa, Cok. Katok